Wah, ini kaya ngene iki kaya malang sangit mbok ubah ora lho jane iki. Tak umbah paling enggak galak. Mbok dipambi kok ambune malang sangit. Ubah ora pecus. Mbah klambi iso ambune kaya ngene iki kaya malang sangit ora karuan. Tak umbah. Ubah-ubah apa ora nggo sabun apa nggawa apa iso ambune kaya anggere ngomong gemeneng ae. Klambi ngumbah wis ora resik blas ambune karu-karuan kaya ngomong wis tak umbah kok. wis ngarita dhewe engko. Awas aku sawanan iki ora ngarit. Ngarita kowe. Dari sah-sah karmu kok lagi ngarit. Wis habis diumbah. Ya ambune yang ini kan jenenge telesan iki. Ono buangi yo anu lah. Nggur karo sabun ora karo pewangi. Ya ini diambune enggak kok salah ae tangine awan. Ora digugah nesu.